Rondo ngarep omah. Kosek ya, Mbah. Apa, Mbah? Kutha Sewu. Kakak, niki ngersake Kutha Sewu. Kutha Sewu ki apa? Kutha Sewu. Kutha Sewu sing piye, Mbah? Sing oke. Nggih, ora kangen ra aku, Mbah. Hah? Nggih. Iki gak iso golek rezeki. Tak piye. Saiki ngene iki, besok nggon wong ngene iki lho. Nggon wong apa, Mbah? Nggon apa? Ngene iki apa? Apa? Nggone wong Lanang wedok. Mawar biru ya. Nggon wong Kabar iki ya, manten. Mbah. Apa? Arep rebugan ora iki. Aku ora ngerti lho, niki ora ngerti lho aku, Mbah. Ora ae. Ya, Mbah ya. Ya, Nggih. Oh iya. Sewu kutha berarti. Nggih. Bolah. Yo zaman aku wis SD Ya, sik ya, Mbah. Ya.
Sik. Sewu kuda mas. Mas ki ndiwa ngendika menapa? Rondo sewu jane iki lho. Ora kula kok rondo sewu ki lagu apa iki? Sewu kutha rondo Sewu sewu. kuda. Ora ana rondo. Manggon ngarep omahku. Ngono kuwi. Ya siji sik. Iya. Kuwi sik ya ana rondo sik ya. Ya one by one ya mbah. Iya kakak. Ya. Ya.
rondo ngarepan lunas yo, Mbak. Lunas. Kok terus golek sik mburi omah yo, Mas. Nek sik ngarep omah golek sik mburi omah. Rondo asline. Ora genah kok, Mbak. Mbah Nuk ki ora genah. Mbah sapa? Mbah sapa sampean? Mbah sapa? Oh, utuh Mbah Nugroho. Aduh, Mas. Ya. Iki mau ngersake 1000 kutha niki mau Mas. 1000 kutha. Ndak duka wae sing mbah ki. Ya, yo. Ah, ya terus kondur 1000 kutha. Alah, mau bola bali wae. Oh, mau wis bola saiki kecak mulai meneh. Engko sik Iya. ora keri dhewe pokok. Keri dhewe. Nggo gayang-gayang. Ayo, maulah sampean wis bolos kok. Sampeyan wis bolos. Ora kok njur kok ngono, ora iso. Iki yo kemarin gono kancane iki yo siji wae kaya loro kaya sampeyan piye. Utuh iki siji wae ora loro, mesake. Lah iki malah telu iki Mas, iki malah telu. Wah, ya wis. Iya. Tadi telu. Oh, wes. Apa meneh iki, Mbah? Yo. 1000 kutha niki. 1000 kutha Iya. boleh. Yo. Sewu kutha wis tak liwati. Samu ati tak akoni. Nanging kabeh padha ra ngerti. Lungamu negati. Pirang taun anggotku goleki seprene durung bisa nemoni wis tak coba nglalekake jenengmu saka hatiku sadenani aku ora ngapusi isih tresno sliramu Umpamane kowe wis mulya lilo aku lilo ya mung siji dadi paduwunku aku pengen ketemu senajan sak gedhe ping padha nganggo tunggu angen jroning dodo wis tak coba
Reko-reko tenan bae iki. Yo. Piye, Mbak? Oh, mawar biru. Ya, ya, ya. Mawar biru kakak. Oh, mawar biru ya. Iya. Lek ngantri ket mau ya. Sik piye? Yo. Kae sik yo, Mbak. Ben cobani sik yo, Mbak. Ya. Yo yo yo. Nanging atiku wis tutut tuwekku Gusti tansah krungu apa panyuwun atur muga kowe kaleta kantiku Ati durung lila, kowe nganti wong liya, apa iki kasenengan sing tak teko? Bebasan iki gegang, bakar ana ing wengi, nanging dudu aku sing duweni. wis cukup lampekno timbang atiku lara mergo rasa tresno ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa lilake ati supat ing wong liya Yo!
Ing arca padha Gusti kula Gusti ingkang Maha Suci Maha Pring Guru Pamungsa Demen bodho iling Pring pangeran Yo Gusti dase kula Tumuruti arsa padha Gusti kula raku jasateno apa supono rakyat gercita kuling ayuda kersabe wa Gusti sabdaku supong ing ngarsa padha Gusti kula Nyata wajib wastata